anak kecil apa gimana ini? Ini loh. Berdiri kamu. Ah, ya yang ini, yang kecil ini. Karung ini mang sitok ya jajal. Nggih, ya. Ah, lanang wedok kuwi. Salam, Mas. Kok cah telu mali ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Mas? Wildan, Gus. Wildan, rumahnya mana, Dan? Ponorogo. Masya Allah. Ini yang sampingnya? Sami. Leona, Gus. Kelas berapa, Leona? Kelas 5. SD? Nggih. Oh, itu yang kecil sendiri itu namanya siapa? Aina. Aina. Rumahnya mana, Nah? Ponorogo. Lah iki jek sak novel iki. Kelas berapa itu Aina itu? 2. Loh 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 loh. Gak bahaya ta? Boten, Gus. Kok iso kok kene? Wildan kelas berapa kamu, Dan? Kulo kelas 6, Gus. Kelas 6, kelas 5. Beh, koyo reuni SD iki malah. Iki piye kok iso kok kene pripun? Gimana ceritanya kamu? Dan mumpung malam Minggu, Gus. Mumpung malam Minggu. Berapa orang? Dari Ponorogo. 7. 7 orang sama keluarga, nopo tetangga? Keluarga? Keluarga, 9. Oh, 9. Ya Allah, luar biasa. Ini pertama kali ikut pengajian Gus Wildan? Boten. Yang keberapa? 4 kali. Loh, pernah ke pondok? Dereng. Jadi kalau Gus Wildan ngaji di sekitar sini, berangkat dari Ponorogo? Nggih. Nyampe sini jam berapa, Dan? Jam sekawan, wow. Masya Allah, berangkat jam pinten ngoten itu? Jam kali. Nopo motivasine sing disenengi nopo ngene? Pengaosane jenengan, Gus. Piye ngajine piye, Dan? Ngajeni. Nyeni. Nggih. Nek wi sandinge wi Aina sapa wi? Leona. Piye nah komentarmu nah? Seru, Gus. Seru. Wah, senang. Nggih. Di rumah juga biasanya mengikuti. Nggih. Wah, tegas men to kelas 5. Modelnya kaya ketua muslimat. Eh? Demen, sing didemeni apa? Nah. Pengaosane, Gus. Oh, jadi di rumah juga malah ngaji jenengan? Nggih. Alhamdulillah, luar biasa. Yus ngeten iki lho. Iki lho ngaji ngeten iki termasuk derek dawe Kanjeng Nabi. Keranten pun apa dawe Kanjeng Nabi? Halaku umati fisai aini targil ilmi wa jami'il mal. Hancur-hancure umat Kanjeng Nabi niku nek napa? Wis lekas ninggal ning ilmu. Wajam ilmal, terus wis lekas sibuk numpuk bondo. Yo, Quran yo gak dibuka, kitab yo gak diwaca, majelis taklim gak ditekani, masjid gak diopeni. Lah iki wis hancur. Tapi nek cah cilik-cilik ngeten niki ya Allah, iki insyaallah sesuai sing didhawuhne Syekh Hasan Samsi basa asbabuhum imanul hadir wa amalul mustaqbal. Generasi muda adalah pondasi, pilar dan harapan masa yang akan datang. Insya Allah ya koyok Leona, Wildan, siapa nih? Aina. Aina, ini pemimpin-pemimpin masa depan. Amin. Ya Allah, luar biasa. Seneng. Nek, Hadron, vokal sih kok senengi siapa? Mas Danu kali Mas Badul, Gus. Weh. Margono, Boten? Boten. Ini mesti menggono yang ngamuk, tenan nih kok. Mulai yang membencah, son. Pondok diadep ning idul iki kok. Weh sembrono muni mboten. Sepurane no. Ae dhewe ra iso ngewangi nek babakan kuwi no. Telasne ya. Oh nggih, alhamdulillah. Ini untuk satu keluar anak bertiga ya. Nggih. Dikasih di 500.000. 1 2 3 4 5 6 5. Oke. Matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami. Coba selawatan bertiga ayo, nggih syarat. Apa sholat Maria, apa tibil kulub, apa sholat Jibril? Alamatnya anak soleh. Alah kue. Piye? Niki suaranya tukang ngebas. Suaranya tukang bas? Niki tukang ngebas. Oh. Wildan. Ayo wis, awakmu sing tukang kempreng ae, Dang. Nggih. Yo. Piye? Dang. Selamat wengi yo. Sallallahu alamu. Yo, flese karo dimbakne kabeh yo, jamaah. Yo, flese dimbakne. Sallallahu alamu. Flese dimbakne sedoyo engko. Sing gelem ngempakne flese sak dongane rezekine lancar. Umure barokah. Ayo dal, dibar baturi dal.
Danu ya. Sallallahu alaihi wasallam. Ya diangkat HP ini, HP. Lesi diangkat. Muhammad luar biasa sing cilik ketoke potensi wi ji lo we dereng nggih ji loro telu papat lima didum uangnya ya sekolah yang rajin nggih kalau enggak besoknya enggak libur enggak usah berangkat penting sekolahnya ya oke nanti kalau udah besar berangkat ning markas enggak apa-apa wah sedoyo dapat banyak ini kamu ya uangnya tak masukin ini sing paling iki ya. Nyuwun doanipun Gus, tahun okay. Depan ajeng mondok. Masya Allah luar biasa, dungak nih, semoga-moga kasil. Amin. Nek iso cah telu mondok kabeh so, tamat SD. Insya Allah. Oke, mondok di mana kamu? Kulo teng Maya. Nanti mana? Darulunya Maya. Oh, saya pun, Jos. Kulo insya Allah teng Pelosok Gus. Jos, wes, top kabeh. Wes mau mondok, moga-moga kelasan. Tapi nek bawaanmu kita yang nganu. So tuwekmu dadi ketua muslimat. Positif kuwi wis to. Aku wis jitu banget masalah ngono kuwi. Mugi idam panjang umur sehat selalu rezekine lancar nggih Gus. Amin. Siap. Jadi sultan kaya Bu Sabrina iki. Sabrina tambah lancar. Nggih. Pinter men to awakmu iki. Nah, ya wis, ngono wis. Kapan-kapan engko nek cethuk ning ploso engko tak sapa? Nggih, Gus. Ya, kabar-kabar, Bos. Desember, Gus. Desember ning markas. Nggih, insyaallah. Siap. Ya engko nek mbok meno aku pas enek ning omah. Kenek kok pulau soro kok jak foto ngono lho. No. Amin, Gus. Wah, amin malahan. Iki wong piye neh? Ya wis ra apa-apa, wis ngono neh.
Ye, Gus. Ye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tegas teman iki. Dadekne ketua ranting ngono cocok. Iya toh. Alhamdulillah. Pun niki pun dalu. Kali sing paling penting malih kula badhe matur kali panjenengan. Nek jenengan pengin urip sing bahagia, yang pertama jadilah orang yang pandai-pandai bersyukur, dan yang nomor dua sabarlah dengan ujian Allah. Loh Gus, gimana mau kita sabar? Sabar niku nggih angel banget, Gus. Napa malih uang diuji kok ken sabar? Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza akhabballahu 'abdan ibtalahu." Nalikane Gusti Allah niku tresno karo hambane, wong kuwi mang malah diuji karo Gusti Allah. Artinya apa? Ketika panjenengan entuk ujian kok Gusti Allah pun toh, yang ikhlas yang ridho, fa in sabara istabahu. Nek jenengan kok entuk ujian gelem sabar, insyaallah jangan dimulyakne kalian Gusti Allah. Wa in radhiya istofahu. Ketika panjenengan ridho dengan ujian yang diturunkan Allah, dengan ketetapannya Allah, istofahu, jenengan akan dipilih oleh Allah menjadi orang yang istimewa. Milo, kuncine sing pertama, syukur, pinter-pinter syukur. Man lam yaskrini amfaqat ta'arodo li zawaliha. Wong nek ra gelem syukur berarti padha karo nguculi, ngudari nikmat kuwi mang saka awake. Wa man sakaroha faqat qayada bi qaliha. Wong nek gelem syukur berarti padha karo naleni nikmat kuwi mang. Pertama syukur, kedua sabar akan ujian. Yang nomor tiga, pandai-pandailah bertobat kepada Allah. Rajin-rajinlah membaca istighfar kepada Allah. Ketika tiga ini kamu jalani, insya Allah jenengan akan menjadi orang bahagia. Dan ini bukan karangan saya, ini daunnya Syekh Saleh Al-Usaih di dalam kitab Al-Khutobul Mimbar As-Sa'adah. Milo, ya Allah, mugi-mugi sedoyo ingkang hadir niki dadi wong sing bahagia dunia akhirat. Bejo dunia akhirat. Pun toh, keadaannya panjenengan nopo mawon. Itu adalah takdir terbaik dari Allah Subhanahu Wa Taala. Sekoyok ulangnya tadi, arep munio jadwale bek, gerang-gering. Yus, ini yang terbaik bagi saya. Yus, alhamdulillah, ngini-ngini ojek dikai urip, paru Gusti Allah. Ngini-ngini ojek manfaat. Pun, jenengan sedoyo, kalo yakin ngini akeh wong mumet ini, sabar, sabar, berusaha, ditelateni. Insya Allah, jenengan dadi wong bunga bahagia dunia akhirat.